Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah milik kita untuk selama-lamanya. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah tujuan kita untuk selama-lamanya. Dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Sorak-sorak bergembira, Yo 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 semua. Indonesia merdeka, Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah tujuan kita untuk selama-lamanya. Iya. Yo yo yo. Kecil kecil mani loyo masyo prayogane tumrap para muda. Yo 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 sing becik dianggo Seragam kuning, seragam kuning, yo iki jaya muda kejaga. Oh, pengen ngerti seragam kuning, seragam kuning, yo
mau kece sekolah liasa bengi mikir mas esok sore mikir kaya kebangetan dipikir ora rumangsa oh pengen ngerti kaya mudhun jejakan oh pengen ngerti sakamune sakamune kaya mudhun kurang dhuwur Pak. Iya, ayo kayak bisa. Mainkan atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun sanget rawuhnya ing pikampalan dalu punika mugi ama ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha atur para putra atur pambagya nyuwun ing bapak ibu sedaya pala paumi kelawan tanaka sarta mantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha kita sesuwun dumateng pangeran saged tapi kewajiban neret dawuh Gusti Pangeran ingkang kasepaten dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran kita sesuwun dumateng pangeran saged tapi kewajiban neret dawuh Gusti Pangeran ingkang kasepaten dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran Upi, ayo Pi. jalan iki biyen nate tak lewati nalikane langit mendung kuda kali rasa nglangut awes katon kang tanpa bagus ora krasa los tumet janjine muka bisa
rinenggut masih rasa Rinanggut purbane meski Wasik atur sukat dumateng kang samya dateng amring sani adan kula wujud jaman malang-malang sampun ngantos samya jinggat mangke mundhak masangaran atur kula dumateng kang samya priksa ageng kalih kakung putri sapa muda sedaya sinambi mreksa kawula kang rupane boten tata kula niki lare dusun ing jagat dereng saged tata lan uga negara sanyata saged temong lunga sapa ngupatos ngupasiwa amilanipun sedaya kang samya priksa sampun ngantos sami kala Allah mring kawula najan kula rupa Allah nanging kasih kancanira najan ala rupa kula medeni nanging tasih golongane santri sayakti sawangsane anglampahi kasanian warna-warni amilanipun sedaya sampun ngantos sami Allah ring kawula najan kula rupa Allah nanging tasih kancanira ora kuat najan ala rupa kula medeni nanging tasih golongane santi sayakti sawangsane anglampahi kasanian warna-warni sampun cakap kang dados atur kawula monggo samya sekecan langgaira sedaya yen wonten lapat kawula nyuwun kuking pangayomo sing apal-apal wae Mbah
sapa yo yen ora srita ketembang longso oh saya suwe kok ngene rasane sedina-dina kok ngakoni wae yen ora sambat yo arep jalo tulung bilong laku nampo iso bobang yo kasmaran rondo kang pati-pati kita tanduke kalem radi gawe larang eseme gregetake ayo ben mo yen lati iki bisa dadi yo sondo yen tresno kasmaran kenyokang kepati-pati tidak tanduke kalem radi gawe larang eseme gregetake ben mo saya suwe kok ngene rasane sedina-dina mung ngatoni wae ayen sambat wis aku arep jalo tulung bingung laku napa langsung kapan bisa kasmaran kenyokang kepati-pati tidak tanduke kalem radi gawe larang eseme gregetake ben mo ora apa-apa yen ati iki bisa dadi lega dheweke teko lan kondo yen tresno piye-piye aku pasrah lila yen ora sambat wis aku arep jalo tulung bingung laku namo tekan kapan bisa ngedem iki asmaran kenyokang kepati
ngerasa kapan bisa ngademi kasmaran kaya kanggo pati-pati tindak tanduke kalem rati gawe larang eseme ngregetake yo apa yen ati iki bisa dadi lega dheweke ngolan kondo yen tresno piye-piye aku pasrah lilo piye-piye aku pasrah yo hey ho hey ho hey ho hey ho laguna yo pemuda dusun kejagat sing rupane Allah aja ngalah awe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk memperingati acara di malam ini. Mila kula niki sakatuki mriki sabab ditimbali ramake papan mriki Perlu arah-arah kanggone hiburan supaya tegak sarta bisa aman. Ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kanca kancane pemuda najan rupa kewan melu perayaan supaya akhir bisa ento karomatan para rawuh kakung saha putri karasa amrekesani rupa kula amet ini kata sampun cekak yo menawi lapat nyuwun dunge pangarsama iki dol lalali to dol iya kelingan kae wae dadi lalali dol resmi iki ngeri duwe go back neng pinggire bengawan kana sasetya nganteni sliramu eling-eling jamane semono osto kapitung ketika ning pinggire bengawan saben-saben muatan sakelingan wos prasetyo ing janji kang suci ing lahir terwase senajan kaya ngapa manungsa wong bisa ngreka lan nyangka Kostika yo kita satrema lampahi neng pinggire
ngenteni sliramu eling-eling jamane semono wis duka pitung ketiga Neng pinggir bengawan saben-saben mung tansah kelingan awus prasetyo ing janji kang suci ing lair terus ing ati senajan kaya ngopo mung bisa reka lan jangka Gusti kang paring iki lan pasti kita sagrema lampahi ning pikir suritan soyo kelingan kawang-kawang semu cahayu gawe sedih hatiku Iyo ngombe nang pikiran pengawan tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semono wis kapitung ketiga prasetyo ing janji kang suci ing lahir terus ing ati sanajan kaya ngopo manungsa mung bisa reka lan jangka Gusti kang paring iki lan pasti kita satrema lampahi neng pinggiring pengawan kaya sore dan saya kelingan kawan-kawan semu gawe sedih hatiku senadyan yo opo opo bisa trikolan jongko Gusti kang paring iki lan pasti kita satrema lampahi neng pinggir bengawan wayah sore tansaya kelingan kawan-kawan esamu cahayu eling tuwe hatiku neng pikiran
pasti kita satrema lampahi nang pikiring pengawan oh ya sore kan soyo kelingan kaya kelingan kawan semu carayu gawe sedih hatiku senadyan koyo apa manungsa omong bisa rikolan joko Gusti kang paringi tilan pasti kita saderma nglampahi aning pinggire pengawan wayah sore sansaya kelingan kawan-kawan esemu cahayu gawe sedian hatiku senajan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paringi lan pasti kita saderma lampahi wayah sore tangan soyo kelingan kawang-kawang sepu cahayu gawe sedih hatiku senajan kaya ngapa manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paringi iki Gusti kita satrema lampahi amen pinggire pengawan wayah sore kan saya kelingan kawan-kawan esemu cahayu gawe sedian hatiku Yo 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 yo. Yo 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 yo. wasik yo Wasik. ya lagu-lagu lagi ke ayo pro kanca padha laraga supaya bandane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama ayo bapak kula sama sedaya bebarengan ora matono maring miyose nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya ayo pro kaum muslimin dan muslimat serta pemuda fatayat podo kiat no agone menghormat marang miyose Nabi Muhammad lamun wong urip ra gelem menghormat besok ya no akhirat bakal kabaringan siksa laknat geni neraka kang pula-pula kang padha gelem menghormati maring miyose Kanjeng Nabi besok yang kita tumeka empati dikanjeng suwarga kang edi Lawalina tirai daulil islami ku dawunya pangeran aku mau munggui Gusti Allah Islam iku dilakoni tenan mila prasedulur ing dusun mriki netepono ing kewajiban ayat kang kasebut ana ing dalam Quran
kerap dawuhe pangeran Milo sedulur kang samyo mreksa mugi gaten tidak no agama Islam ingkang luwih utama iku dadi kewajibannya Oi, sor. ngendi nggonku goleki iki apa iki mong apote kepingin ketemu anak-anak toh tampani ngomong nuruti kekarepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandal atiku lo tumetes si pipiku yang pancen ditinggalake apa yo kondo sing prasaja aja gawe ati aku ora bakal gondeli kaya ini yo ngopo kon datang ketemu yen pancen ditinggal ati gawe kelo ati salawase nang ngendi nggon yo anak-anak tang parani ngomong nuruti kekareping ati bareng saiki ketemu panceni ora tresno boyo kondo sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli koyo ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggali kawi kelo ati salawasi dengan tinggonku goleki pote kepengen ketemu dan atuk kapan ngomong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe malah ninggalake aku koyo sembarang hatiku lo tumetes yo
cangkorangke Gunawan Kombe. Ayo du. Peminangki petobano tobawono yang mono-mono hawe hawe. Oke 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 rilo rilo jambe jambe rilo. Oke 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 rilo rilo jambe jambe rilo. Oi. Wes Biki bri kacang bawang kacang hijau enak rasane peminangki petobano tobawono ya mono-mono hawe hawe. Oke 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 rilo rilo jambe jambe rilo. Oke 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 rilo rilo jambe jambe rilo. Napa wis? Lemes kok neh. Kembang jarak di buah-buah. Kembang jarak di buah-buah. Ojo nyerak mangkon dak lupa. Ojo nyerak mangkon dak lupa. Guyu yen sedang melu aku. Ojo mese mengguyu yen sedang melu aku. Kembang trimo isi delimo. Kembang trimo isi delimo. Sembayang nurut ulama kanggo ngadekan kuwasa. Sembayang gawe ulama kanggo ngadekan kuwasa. Kembang ala kembang tampu inatamu. Kembang ala kembang tampu isinatamu. Ojo mesem guyu yen seneng melu aku. Ojo mesem guyu yen seneng melu aku. Kados sampun cekap lagu-lagu kula. Kados sampun cekap lagu-lagu kula. Mbok menawi lepat nyuwun kunggih pangersa monggo. Sora-sora bergembira sebuah. Suka bebas bagi kita. Indonesia merdeka. Indonesia merdeka. Menuju bahagia. Tulah milik kita untuk selama-lamanya. Pemuda Indonesia, bangkitlah majulah kita bersama-sama membela
tanah air kita. Maju, terus maju dengan semangat tapi berkobar. Maju, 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 terus maju dengan semangat kita bersatu. Akhirnya bakal nelongso sebab urip ninggal poso petunyo. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah yang terang, asal dawuhe dari pangeran. Yo prokonco ngaweruana rukune Islam yo iku 5 syahadat loro rukun kesiji bisa sira kelawan ngaji. Pindho neng lakoni salat talune bayar ya kata pentat poso wulan Ramadan ping 5 kaji lamun puasa sampun paripurna kula